jeneng ora bingung kira mokal to nek wis anggene ora bingung. Anake iki wis anggene kok sing arep dirabekke malah Lesmana kuwi Lik Janaka kuwi jane nalare piye kuwi coba. Lah terus saka karepe Bambang Wisanggeni kuwi piye? Lah yo mbuh. Loh, lah kowe iki ngetutne seprana sprene kok ora ngerti. Lah aku iki mung nganut grupyuk. Aku iki butuhe mung ngetutke, ngalor tak tutke ngalor, ngidul tak tutke ngidul. Pokoke aku mung turut burine. Mung gumunku iki lho kok jenenge wong kok doh kono kok doh kene lho. Menggok warunge ya ora iki. Jane Yayi Wisanggeni iki dadi juragan ditutke wong pirang-pirang kok cethile jan. Ora ado ora cedhak jenenge wong kok ora tau mampir warung. Kancane ndeloro omah barang kok. Yo, Wanoman lan kabeh sedulurku wae. Kang padha sabiyantu aku ngaturake gunging panuwun. Mung cuwaning atiku mergo Kanjeng Rama ora paring pangestu kalawan aku. Malah kepengin ngrabekake Kakang Lesmana Mandra Kumara. Nanging aku ora bakal mendo saliring ora beda. Aku tetep bakal ngayunake Dewi Kartika resmi, ya Dewi Jati resmi. Terus saka kersane Wisanggeni iki piye? Kalah cacak menang cacak. Aku arep nekat munggah ana ing pertapan Cakrawala. Syukur ketompo panglamarku mula Kang Saka iki ayo bebarengan dadi pendhereku. Eh, Wisanggeni. Wisanggeni aja kaget punwa Kang Rungko nggih. Wangraka Baladewa Winari Wara Kresna kalan kunging tresnane ro marang Jabalon Cinawi. Eh, Wisanggeni. Wisanggeni. Aja cilik atimu. Aja mendo karepmu. Srik atiku. Dene wong tuamu malah ora sampam biantu marang kowe. Ora sung pambiantu marang Bambang Wisanggeni mongko kowe iki anake. Geranganmu ki bangeten geranganmu ki. Mongko kowe iki anak wiwit cilik mula biyen wis nanggung penandang. Lairmu biyen kuwi. Wis disia-sia dening para dewa-dewa. Arep rabi lho. Bapakmu ki jadi kebangetan. Aja kuatir, ijik ana pakdemu manduro. Perkara rabimu aku sing nanggung. Butuh panglamar aku sing lamarke. Butuh probeo ragat piro wae tak ragati. Kowe arep pengin gawa gawan apa? Cukup mangko tak cukupi saka negara manduro. Pengin gawa wedhus. Pengin gawa sapi. Pengin gawa jaran. Apa pengin gawa mentok? Iya. Wah, Prabu. Ngaturake agunging panuwun dene semono katresnaning Wah Prabu marang aku. Aku ngaturake panuwun mung aku nyuwun pangestune Wah Prabu wae. Aku tetep bakal nindakake panglamar ana ing pertapan Cakrawala ning arep tak dadani dhewe. Aku wong lanang. Nek maju katono dadaku, nek mundur tak katonke gegerku. Wah, yo. Bagus. Joko yo ngono kuwi jenenge wong lanang. Ning arep piye-piye, pun wae tetep bakal
ngombyongi Bambang Wisanggeni. Pun wae kepengin nyekseni anggone dadi temanten Bambang Wisanggeni. Oh iya iya. Malah syukur bagi sekedhi jumuruh yen to pancen mangkono ayo digelak lakune aja nganti kadisian dening lakune Kanjeng Rama Janaka kan nganti temanten saka negara Ngastri. Ayo ditungka wae supaya ora kadinginan.
ning ajure. Kong makuru kongso tetek kaya putula war pangri ing turangga eksi berkata ingkang tuaja lelayu sepi parat trayoli binantang kliwon dalem durung suwe nggone padha pacak baris saka negara Traju Trisna bakal jumujuk ana ing pertapan Cakrawala tinempune kepethuk wujude kethek putih ning wangune akeh balane katonding mburi kae ana pawungan-pawungan kang padha ngulatake apa iki klebu ingon-ingone wong-wong kae kethek ulese putih pacake ora beda kaya menungso linggo ngediangkrang malang kadhak ayo opa bamu kowe ngaku barisan saka ngendi lho tiyane kliwon dalem jebul kethek iki bisa tata jalma kethek bisa omongan cara menungso mengke gek ngemut radio niku kaya eneng kethek kok ngemut radio wah kethek malah bisa tata jalma jalma malah ora iso tata kethek kowe kethek bisa omongan cara menungso apa kowe ya duwe jeneng apa bamu takon marang aku ayo iki pendhita ing Pundalini ya ing Kendhali Sada aran Begawan Anoman aku wedane dan jebule kethek kowe dadi pendhita jenenge Anoman elok ayo mumpung durung temekeng lena ngaku sapa aranmu saka ngendi dangkamu kowe tambuh marang aku kowe tambuh marang aku iki aran Sang Arya Tumenggung Bintal Laksmana sapa Tumenggung Bintal Laksmana sing mburi kuwi sapa? Waku Tumenggung Bintang 7 alias Kliwon. Hei, Anoman. Aja dadi pepalang lakuku mara gage semingkira, piyak minggiru. Iki kanggo liwat pebarisan saka negara Traju Trisna. Tak sawang mejanani lakumu, heyo. Luwih becik nyimpang dalan aja liwat dalan kene. Oh, parat. Kowe munyuk elek kowe kethek arep anggep-anggepan karo menungso. Iki dalane menungso para luhur-luhur. Saka negara Traju Trisna arep liwat nyimpang minggiro. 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 Ora kowe iki jane prajurit apa tukang ojek? Kowe iki prajurit apa tukang ojek? Lho, kok bisa? Lah kowe iki nganggo blongsong tangan kaya tukang ojek ngono. Aksi yo, Mas. Kowe ora ngerti aksi. Iki dudu tukang ojek, iki dadi kiper ngono.
aja takon dosa ora bali sak wadya balamu aja takon sak babati wadya balam. Wah! Ngemping lorong gencah pati. Sumbarmu petak macia kaya wani nilat pesiabang. Pateni men, Mas. Munyuke pateni mawon. Sektya Sunda langit. Mentaso megur anyar kowe tanding kalawan aku. Ampun Wedi, pateni men, Mas. Kecekel pateni mawon. Matno Aji Sastra Jendramu pateni mawon, Mas. Iki liyane pateni apa ora iso piye? Ket mau omongan kok mung poton pateni potane wae. Bunuh mawon, babunuh mawon. Matno Aji Sastra Jendramu majak jangkah tebak dadamu jengkelang kuandamu inger dasmu rondo bojomu. Awas. Wah, jebule Trengginas kaya menungso parat. Ah!
Ayo. Kakek. Hoi. Wait. Wait. Bo. Wait. Wah. Wait. Ah. Wait. Wish. Bo. Wong op. Mula anake wong nek anggere gelem. Abor sirahmu. Pacu. Ayo, sabet sirahmu. Oh, orain doa bor sirahmu. Beli anggepan-anggepan kaman siji ora marem loro bojo siji ora marem loro siji wae maksud e iki siji ning kene siji ning kono. Ayo, sambat to we. Hut. Wush. Ah. Hut. Ah. Hut. Ah. Hut. Hut. Wush. Ah. Ah. Hut. Wush. Ah.
innalillahi. Mari ora sumbut karo nek lagi arep mangkat. Lagi arep mangkat e welringe karo sing wedok ndridil. Sing PPO lah. Sing ultra plu. Oh. Mangkat setekon dalan balik neh orang gue cas HP walah nek puno ngone mutar hoi rante. Wah. Weling-eling munyuk. Kethek iki apa lara untu ngono piye ya? Apa ya iso merek iki kae. Ayo mungsuh aku. Heh? Heeh. Mere kok iso nyauri. Kowe kethek ingon-ingon. Heeh. Mungsuh aku. Wani kowe. Mungsuh aku wani. Piye? Yo, awas. Kowe munyuk, kowe anggar kira-kira aku keteter, ora kurang akal. Goleke kacang. Tak biyoki kacang kowe mesti nitili kacang kowe tak rante. Piye? Kacang moh. Lo. Lah kethek nek kacang moh. Piye? Oh, bak pau ya moh. Lah arepmu apa? Arepmu ya apa? Sing mbok senengi apa? Wong edan kuwi. Guru kethek nek kalau itu aku sih suka. Hut. Hut. Wah. Hut. Wedan. Oh. Yo. Dasar satrio lik nu
mungsuh karo waruk Jaya Kliwon. Jaya Kliwon, sopo tandingku? Kowe ora ngerti? Awas, hut, hush, ho, ayo, hut, hut, hush. Walah, ki bangsane opo iki ngrempyong kaya. Nganggo otok, nganggo kolor, walah-walah. Wong Ponorogo iki, Mas. Hut. Ho. Hut. Ho. Hut. Wah. Rekane pencak rekane. Lho, pelate esat rate nglempong, Mas. Ho. Hush, ho. Ya. Awas. Hut, hut, ho. Weh. Kamplengane antep men. Ho. Yo. Hush. Mereka ya trampil. Oh, angel Mas nyekel aku. Hut. Ya. Awas. Hoi, push. Hoi. Oh, awas. Darane ora trampil piye. Piye-piye kok iso to? Yo. Ayo cekelan Mas. Yo. Hoi. Ho. Hush, hush. Wah, cekel awas. Hoi. Hush, ho. Hoi, wah. Hoi, ho. Hoi. Ayo, awas. Hush. Hoi. Wah, hoi. Awas. Yo. Tenang, tenang, tenang. Oh, ya, titenono. Kecekel tak gecek sirahmu. Hush,
Mos, yo. Hut, hut. Hut. Hut, hut. Hut, hut. Hush. Hut, hut. Canda. Barang kuwi ya. Angga. Oh, ngelak. Oh, ngelak. Ya wis suwe nek lara ki ora penak. Lah terus piye? Terus piye? Angga monggo ku angkal. Oh, lah. Lah aku gawe angga. Apa? Aku ambo. Sing ombo ki apane? Aku ombo iki ungkuku angka kakak. Lah iya sing ombo ki apane? Kangga. Aku kangga, aku kangga. Oh, iya ya, karepe mudeng aku. Di gandeng untune rampal, dekne ngrasakne lara dadi omongane ra cetha. Karepe njaluk tamba. Oh iya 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 njaluk tamba apa njaluk randha apa ora mudeng aku. Menengo tak tambane wis. Ki tambane wong bingek ya tambane wong biyen iki. Nyah iki Brambang iki nyah. Kangga. Brambang iki nyah kermusen. Unggune ora timpet. Untune lara dimpet nggo ngremus Brambang iki. Ha ha ya. Aku nek wis lembut garene. Gak kok gak. Pirang-pirang dina masuk angin kok mangsaku. Wong lara iki kangkon. Wes meh jamanane. Sana. Son mantak anjiku nambani larane untune anakku muga-muga mari kersane ngalah si putri sinden panggung apa tombok-tombok paido kidungane wong tuwek aja mbok paido mundur dok tantangane coba enggak Anggangi ganggu kuala. Kau tak tambah ni, mundur lah, kena. Anggangi kuala. Angkal kakak. Eh? Angkal kakak. Tanggal papat cik longgar aku.
Ungkung iki angkal kakak. Wek ngene iki. Allah kaigo. Sak karepmu cah. Amuk sura merata jaya merata mukir buten aku. Imbang imbang ana padha yen padha endi tandingku sapa wani maju arene. Merata jaya merata sapa wani nandingi aku nyata kowe wong wani kowe wong perwira kene maju iki begawan ngali munawar pandang ana mbah mbah nun aja malang kerik ora patut. Lho jenenge arek maju perang kok malang kerek ra entuk. Wah, oh, malang kerek ora patut no kok malah kaya porong. Iki rek tutupe. Iki gocekane. Iki kucune lek persis kaya porong to iki. Lho, go dipun unjuk. Wedhus iki. Wah, nek menungsa kok dijungkirke. Wah. Dianggep kaya porong. Wong arep maju perang kok dirigon-rigoni. Canom-nom kon maju perang dora njontasi nek ra wong tuwa ra iso ngrampungi wae rumah sakudha gemaib nenek wong arep perang diwae-wae. Amok sura merata jaya merata amok kerebut tenangku sapa mungsuhku kwalik mbah. Hah kwalik mungsuhe ning kono kok nantange marep rono. Oh iya deh. Nek wong tuwa iki ya ngene iki kok le sadepe ae. Katon menungsa sebul mobil mabul we. Yo papan don yo kumulung won won kene bareng aku sing maju rak renek wong ketok siji-siji ya ta. Endi sing arep methokke aku? Wo. Wong iki po lamur apa wi? Kandhane nek mung canom-nom ki wis ora ngrampungi. Nek ora dituweki wis ora rampung. Bareng aku maju sitok renek sing mani ngadepne aku. Lho. Wong iki nek sekti kaya ngene iki, ora enek sing mani mungsuhi. Endi mungsuhku? Wong picek tidak maju. Awas, hati-hati. Anek perang kaya ngene iki karo merem wae iso. Ora enek sing mungsuhi iki. Lho, endi? Kut gawe sambi turu ae keneng ngene iki ya. Engger sing tuwek maju ra ya ora nek sing mani madhepi. Alah. Sita ra nek wong mani ngadepi aku. Jare perjurit sekti-sekti bel gedes. Parat. Nun. Pacaran iki. Ayo bali. Rumah sawu panggonanmu iki. Bali. Oh nggih, Kak. Wong edan ra toto. Gerang kaplok jambul wanen.
nomo poraning sing gerang-gerang kon maju perang. Sori. Hei, Nun. Wani nyak-nyakan papan, tutup papanmu. Kowe wani nyak-nyakan. Iki tutup papanmu. Sumbarmu nantang jare ora enek sing wani ngadepi. Jare ora enek sing wani ngadepi. Kowe wani nyak-nyakan papaning Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe apa ora ngerti kondange Prabu Baladewa sing brengose tedas gedhek. Brengos tedas gedhek. Medeni men. Ayo, ngaku. Sapa kowe? Nun. Jenengmu sapa? Kula. Kula anu. Kula. Lah kok kathokmu teles? Nggih. Kula niki kenging gula kok. Kowe grak kaplok jambul wanen sing nampa reneng. Kowe ra minggat aja takon dosa. Bali. Nun. Bali yo. Kula niki watak perjurit. Watak perjurit tinimbang wirang luwe becik teko mati. Piye kakek balenono? Watak perjurit timbang wirang luwong teko pati. Pek kaya anak kuajar moco nini loro moto. Ayo nek kue pendito sekti, kue pendito ampuh, jari kue kondang pendito tukang santet, bolo dewa santeten, bolo dewa tenungen. Orang gua alat toh mas. Bali, ayo Bali. Aku gelem bali. Anggere kowe kabeh sak mati yo balamu yo lunga ke papan kene. Aku koyo gelem. Oh, konangan Baladewa candhak kepleke. Lemah kene kelakon kowe bong. Ambuk Surabrata jaya brotawe kerbu tenaku. Ampian kaya wong jala rebutan kaya menjangan mati. Sumbara sekti mandra kuna. Kurang bola suruh hono kurang gaman bedatnya konangan bola di wong. Aja langkah bodoh. Jerat-jerit. Ada yang menang. Darani kucing gandek kok. Ada yang. Ada lorone ora penak le. Ada yang. Wes. Ini ora dibungkem ora meneng. Wong tuwek sing ngarkon maju perang sapa? Gaya ini dek. Hei, ini yang ini. Masa munin ya. Hei,
sing nangis kene, sing disumpet kene kok meneng. Aku kenyang nek nangis, bolongan ngenti-ngenti dibumpeti aku meneng. Teh, ada yang remuk awakku, teh, rusak awakku. Mungsuhe sinten? Hah? Mungsuhe sinten? Baladewa. Baladewa ki mungsuh aku, asline wonge wis minder lho mungsuh mbek aku. Asline ki asline wonge wis minder mungsuh karo aku. Wonge tak tantang, wonge tak pentelengi, tak pleroki. Jane wonge wis ora wani wis ngoplok kae. Ngantek nguyuh ngenggon. Tak getak-getak iki jane wonge ngantek nguyuh ngenggon. Ayo! Rasani. Ojo ngrasani. Maju. Lah pendi? Jare wani getak. Sing getak iki kono. Oh, lah. Napokrong no. Aduh, aku jan dinggo bal-balan aku diuncalke Baladewa diguwak wer jeglok blek cuandak karo prajurit ne Antasena cekel-cekel ceguwak wer tiba ngarep Estiyaki cekel-ceguwak wer tiba meneh cekel-cek sik aku sing keri dhewe mau ketoke sing guwak aku ora nang ndi-ndi ora lunga. Dondong apa salah apa sih? Sing gua aku keri dhewe mau sapa? Tak urus tangane ketoke gedhi ngono kaya kowe kuwi, Dek. Ayo ngaku kowe mesti. Ayo ora ngerti kok, Mbah. Tak kira mau ki cempe ngono. Cempe denggelmu peneng cempe kok kathokan iki. Walah, pun mundur, Mbah. Wah, ora toto. Lepasi jemparing mbuh tadi nih. Ngeyo, kowe Baladewa sumbarmu pertama ciyo. Mergo kowe urung ngerti marang kasektenku. Moro sawangan ora gila nyawang gaman kugurani batangmu we. Dolo Sosro linepasaken ing gegono ilang wujuding pusaka dadi geni saklumbung Bandung gedene padha sakala peku baling dahana amung karya kukus kang kumendeng semilak ponang kukus ana wujutan kang gegilani buta gudhi banget. Oh!
Buto toto kati Wisoyo rindriak soro maruto Bawono Bono margo Ono Ladala bojleng bojleng bulis lanat Ul ong titi wangkoro ye jagat selikur dino Ayo di perjurit sing santoso dodo bauni Tandingan aku titio kolo gundala sosra Buto gede Anyar kinyis-kinyis lagi dadi Ayo urung didus ayo sapa wani 6 juta ayo tak tawake sapa wani nglelang 6 juta ayo ndi sing wani maju Kak katone menungso tak saut ayo ndang do dipoto diunggah neng Facebook sepuluh persen neng wong siji wae ku 10% wong limo untal malang wah wangi oleh wangi teh pasti ngono lho geng sik tak ngombe sik nang no kile komplit enek kopi enek kerating dang enek aqua wah komplit walah bentino neng taruk ngene iki malah lemu aku dibeli neng sate dojo Woi. Se tak ambekan. Hoi. Oh!
Wala wala wala. Astagfirullahaladzim. Kaya semut mungsuh karo aku. Gage. Maju tak gandeng sirahmu kowe. Iki bangsane opo iki? Wah. Ayo. Milio. Nyo, peteng apa piye glo tak ler. Oh. Wetenge nganti kaya kuburan kirik ngono. Ayo. Yo, pilih ndi? Kage. Malah kontal. Uruh. Ayo. Ayo. Kaya kowe ora bali ning ajal kamulanmu tak guroni batangmu. Iki gene iki. Iki gene. Oh, panas. Wah, wah, wah. Oh.
swara adan. Rebut balung tanpa isi ora ana gunane. Ngladeni marang wadya saka Trajo Tresna. Ayo digelak lakune colong laku supaya enggal prapta nang pertapan Cakrawala. Kayune Purwosajaya